itu cukup dibanding yang La ilaha illallah. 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 Maksusan keluarga Masangkol Prawa Najwa Sailal Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Anta Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Gusti Al-Hasyim. Jangan sehat malah lan roko lan waras kadang kita putra lan keluarga. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal jawab lan panjang umur ganti sampurna istiqamah karaksa saking ujub kumedi drengki mana. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa lan rizki engkau halal jembatan kekirangan kami tulungi kita ing margi kalerasan. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal Jawadul Halim Pangeran panjenengan dan dosi kita niki lahir batin serono melah saekan suci. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur bumi panuwun temukan keadilan Rasulullah kemudian di tiga kali oleh panjenengan sami mugi alih kubrekan sampun kawula terang asal putra saking Allah subhanahu diparingi papan kawula prabudi kadang wonten ing dinipun menjadi acara ihsan sampun nggih menawa pengawasan rutin gunakan Bapak Kyai Pondok Haji Undang Sosasana Pangandikan Katurakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratina Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ila guru-guru kita, anak turun kita, konco-konco kita sedaya khususipun dumateng Bapak Dadi Wabarallahu lahum wonggih mu'alifil hadal kita Wabarallahu lahum waradiyallahu anhumul Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki kumpung tansih ulang rojak. Kita kanthi nyuwun dumateng Gusti Allah Ta'ala bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi hari rojak. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi selamat dunia selamat akhirat. Dipun paringi mulya dunia mulya akhirat. Lan anak turun kita muga-muga dipun paringi nasib ingkang sae dunia wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tandhaipun insyaallah inggih wal maqalatu as-saminatu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ismuhu Abdurrahman bin Sohrin. Jadi Abu Hurairah sing terkenal ya, sing biasane kula panjenengan sedaya sering mireng sahabat Kanjeng Nabi sing paling waras iki. Kepenake apa diterokne? Kira-kira waras tok. Sabare ndak yo malah iki melarat tapi iki sabar, kayak selalu bahagia. Lah wae dhewe melarat urung sampai melarat ya. Terus Rasulullah angger cetuk kancane diomongi. Nasib sampeyan iki ora enek sing diantus kaya aku. Diomongi kancane diomongi bae. Wis ini iki wis ninjas nelu duwe lan duwe wis ning omah digrulun terus wae. Oh jende enek nasib sing diantus sampeyan pilihan aku wae.
engko setelah ngidul ana jero kancane semono neh ngomong. Wis pancen dak kuat wis dadi wong biasa. Ya sok-sok ini duwe, sok-sok orang ngespen. Aniku dawuh anahu temen setune Abu Hurairah iku kala dawuh sapa Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi. Jadi Abu Hurairah niku dawuh nih dawuh Gusti Kanjeng Nabi. Salah satu utawi perkara telu munjiatun kang nyelametaken. Dadi enek perkara telu sing niku nyelametne awake dhewe, nyelametne umate ning donyane ya ten akhirate. Wah iki jenis perlu iki awake dhewe iku dititeni apa. Wa salah satun lan perkara telu muhlikatun kang ngerusakaken. Ya nek perkara telu sing bakal ngerusakne dunyane, ngerusakne akhirate. Iki serba telu iki. Nabi lu demen karo perkara telu. Wa salah satun darajatun lan perkara telu kang bisa ngangkat pira-pira derajat awake dhewe. Wa satun lan perkara telu kafaratun pira-pira kang nglebur dosa. Ini perkara sekawan telu. Nah, ini tinggi nyawisi umate supaya umate kuwi iku iso slamet ning dunyane, slamet ning akhirate. Anjene Nabi mikirne ngono, mikirne awake dhewe. Jadi awake dhewe iki kudune ngata-ngataken sholawat luwih-luwih niki ulang rojak yundai sing biasane bakda sholat 10 20 biasane 100 diundai 200 kok piye enak sholawat niku saking penting Kanjeng Nabi. Sampai penting sholawat dan Kanjeng Nabi. Niku mulai sholawat sing dawa nggih wonten, sedengan nggih wonten, sing cowendhek nggih wonten. Mergo ya Kanjeng Nabi ngerti, pangerten Kanjeng Nabi pangerten banget. Ngertos lek umat niku sok cilik-cilik, aras-aras loyo-loyo. Lan senare tene entuk rokok bono wis ngasmosan. Lha ngoten niku ngertos Kanjeng Nabi. Umat kusuk ora iso gagah-gagah karo umat dhisik. Kae kudu duwe sholawat sing paling ndek. Jenenge sholawat Jibril. Wis ndek tapi keampuane luar biasa. Sampai ini diarani niku diarani sholawat Jibril niku mergo napa? Niki sholawat sing digawe wiridan malaikat Jibril swarga dhisik dhewe niki. Wah, Allah Muhammad wis mlaku sak mlaku Jibril zaman niku dereng gadah pekerjaan nganggur niku. Nganggur sholawatan terus niku. Nganggur ape turun wahyu sapa turun wahyu ya Nabi Adam dorong mikir dunya ngono nek wong sapa turun wahyu. Ini Kanjeng Nabi dereng lahir sallallahu Muhammad iki wis niki mriko ning swarga. Kok dicantumke Muhammad. Niku ada malaikat sing kathah nganggur. Israil nganggur niku. Dijabut sinten ya. Ya. Pak suruh enak kan. Lek asur sana terus kok kagare iki kapan. Aduh mati.
Neng aja kesusu. Sakniki sing pertama nika wau perkawis tiga sing nyelametne. Sing nyelametne nang dunyane nggih nyelametne teng akhirate. Nomor setunggal fa khasyatullahi ta'ala mongko iku wedi ing Gusti Allah bisri ing dalem tingkah sirri wal alaniati lan ing dalem tingkah ngedeng. Kula jenengan iki kadang-kadang nggih ndak sengaja ajenge ten napa ten upamane ajenge negor gedang tangga upamane niku nek perasaan yo dilungkas kek mati mbok mati jebret kek ditawakoki napa negor gedang iki Pak Priatine Pengen. Lah wedi sing kados ngoten niku nggih niku sendadekne slamete ning donya artine mboten sampai kisinato wong yo ora sida negara malian. Nggih slamet dinten akhirate. Pengalam barzah itu ora ditakoki. Napa wae negara gedang. Padahal kok gedangmu misalnya, ternyata kok ketok. Baik boten sinten kaya slamet ten dunyane. Mulane kula jenengan iki kudune janji matur suwun kalih bapak ibu kula panjenengan sedaya. Ket mulai cilik dididik karo juga ngono. Sampai niku barang sing remeh kesandung kok terus miso wis nani karo bapak karo ibuke aja ngono lek ngomongane terus akhire tumbuh nyelot ageng lho niku teng ati gadah perasaan wedi nek sok-sok yo ngalami wong nek lali wajar jadi biasanya kesandung yo innalillahi nek pas kuwi iki lali biasanya sekirang-kirang tahun ini innalillahi api lah kok pas kuwi kok miso tapi miso rasa tak contohi lah terus miso bisa barang remeh-remehnya teriki kalau Gusti Allah Ta'ala dinilai gede banget sampai janjine Gusti Kanjeng Nabi janjine Gusti Allah Ta'ala iku iso mulyakne awake dhewe ning dunya mulyakne awake dhewe teng akhirat. Mulane nggih kita terus kita syukuri sering hadiah Fatihah dumateng bapak ibuke lek didik jan sampai cilik niku sing bisa nyelametne nggih nomor setunggal wedi dumateng Gusti Allah Ta'ala. Terus niki kita pertahanaken wedine awake dhewe niki. Kowe dalam tingkah napa kemawon nimbang sak nimbang nggih ngoten. Dagang nggih ngoten. Dagang niku rawan niku nggih. Rawan janji, rawan ngapusi, rawan sumpah. Urung dinyang lho omong wis dinyang. Demi Allah iki mani wis dinyang 200. Padahal ora.
Lah kok diomongi kowe ngono sampean malah nyang 150 yo nyek jenenge. Padahal yo urung dinyang. Nanging lek khususnya wong Bangli, insyaallah kula nak mboten nate ngirim kete sumpah. Mereka napa dididik kali bapak ibu kita aja gampang-gampang. Sumpah laten bapak awake dhewe. Terus nomor sunggal iku kita pertahanaken wedine awake dhewe. Wedine awake dhewe dumateng Gusti Allah senajan iku barang remeh. Barang remeh, tapi lek karo Gusti Allah iku dinilai agung, malah dadi agung. Saiki contone Sayyidina Umar nggih. Sayyidina Umar ibadahe kurang ampuh piye, kurang hebat piye. Tapi niku isone dadi bejo ning dunya, ning bejo ning akhirate. Mergo niku ngopeni nyelametne manuk emprit. Niku Sayyidina Umar niku, nggih. Sayyidina Umar nate pas mlampah-mlampah. Niku sumerep lari-lari niku. Ali-ali niki sumerep dolan nang manuk emprit. Mosok manuk emprit ditencang bola sikile dibone bag geret. Nah, iki jenenge dhewe dene dolanan TTI. Lah TTI diwe klambi. Lha padahal kan wisi kok mandaran iki kok. Masyaallah. Ora diwe klambi terus ditencang buntute. Lah Gajah ini istighfar piye dalam Allah. Ini gak TTI ini. Dan itu Sayyidina Umar nih, Masya Allah Sayyidina Umar. Terus diparani, kalau Sayyidina Umar diparani. Anune tak PL, anu empret. Ojo iki. Dulanan apik. Sakti yo wis tak tukune. Mojo bakal aja. Akhire iki terus napa dituku rada larang kek dicampuri karo jajan-jajan ngono sebabe cah cilik kan dimenangi juga jajan ngono iki. Lah saiki oleh basa nangsal kan Sayyidina Umar niku dilaki taline dilaki terus terus diculni. Lho bahasa sedo, sedo. Niku sahabat-sahabat liya ngipi. Ditakoki Sayyidina Umar, kabarmu piye saiki ning alam barzah? Awakmu termasuk golongan wong bejo utawa bejomu mergo apa? Apa mergo ngamal-ngamalmu kuwi sing akeh-akeh iki? Lah, aku ini ngamalku sing akeh iki. Yo diitung yo dihisab karo Gusti Allah dihisab. Tapi jan sing paling menguntungkan aku niku ngopeni utawa bebas ning manuk emprit. Lah niku lho iki. Dadi kita boten pareng ngremehne ngamalia sae sing ketawise niku Vino nyumbel parang. Kaya sakniki wonten kayu utawa watu teng tengah dalan sing sekira niku membahayakan wong liwat. Senajan cilik pamane sak kepel perlu niku kita singkirne, kita mboten kenging ngremehne pokoke. Kira kita mampu lah niku kita usahakan. Pokoknya dari umat yang dinamis sepena kowe. Niku nomor setunggal di dasare wedi dhateng Gusti Allah. Nomor kalih wal qasdu lan sedengan.
bil fakri ing dalem fakir wal ginalan sugih. Dadi wong ku sing bejo aja sugih-sugih nemen, ya aja fakir-fakir nemen. Fakir nemen iki mboten penak. Atur. Oh ya, iki pilih marah kalau sedang-sedang. Ya, Sar. oh itu. Jadi sedihnya sugih nemen ya repot. Lah fakir nemen tanpa yang gregesi. Musuh ra penak dicoba fakir marah. Penak wae sampai Marpinya popor amu dan ancane budal tasiyah no asal nundi Surabaya iki aku meninggal piye melu ora mekur musafir mripat geges mungkin ora penak kok dodo iki nomor tunggal perlu timut-timut kita kudune selalu wedi dhateng Gusti Allah. Nomor kali tentang ekonomi itu sedang-sedang. Insyaallah kalau mengganti ya, menggantinya sing akeh iki sedang-sedang, tidak terlalu mewah, tidak terlalu fakir. Tapi ya duka ya sing besi siji loro barang yo. Tapi insyaallah pamane besi mek ngurus dalu. Dino rong dino yo bar niku terus hujan biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, para sedaya, mbok pilih mekaten riyen, insyaallah kita lanjutaken wonten semua ingkang mendatang. Mugi-mugi mawon saged nambah ilmu dhateng kula panjenengan sedaya ingkang manfaat karo dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Allahumma ighfir wa barik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi mengajarkan kita sampai akhir garis semua tanggal bulan kalau mengenai pramuka bicara berbagai bilang berbicara terapi ada bilang kesan dan kesakan kalau tuan dengan sudah boleh laksanakan itu sesuatu perasaan ini tidak sudah terjadi walaupun itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.